Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa kereweng aji ingkang kinurmatan dalah kadang muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita lajengaken malih kajian kita ingkang ing saat menika ngancik serat nomor kalih serat Al-Baqarah ayatipun ayat 189 dumugi ayat 190. Kagem para pamiyarsa ingkang sak menika nedeng nandang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring usada, mugi-mugi enggal seger kuwarasan dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandang masalah ingkang awrat. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Ugi dumateng para kadang ingkang sapunika nedeng tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin paring koreksi dhateng Kereweng Aji Channel, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring seger kuwarasan, ayem tentrem, kuaslamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan pangayoman dening Gusti Allah Ta'ala, paring keselamatan tuwin paring kesehatan. Monggo kita lajengaken kajian kita ing saat punika. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka anillahi qul hiya mawaqitu linnasi wal hajji walaisal biru bi anta tul buyuta min duhuriha walaqinnal birra manittaqo watul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu innallaha la
Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Dheweke padha takon marang sira prakara tanggal celatuwa iku wektu kang padha tinamtu tumrap kauntunganing manusia, kauntunganing manungsa sarta kanggo ziarah haji lan dudu kautaman anggonira malebu ing omah saka ing burine. Ananging kautaman iku yen wong anjaga awake saka ing ala lan malebu omah metu ing lawange sarta padha dibekti ing Allah darapun sira padha bejo lan padha perango ing dedalaning Allah karo para kang merangi sira lan aja ngliwati wates. Sayekti Allah iku ora tresna marang wong kang padha ngliwati wates. Maha leres Gusti Allah saha sabda-sabdanipun. Katerangan wonten ing ayat 189. Pitakenan ingkang boten cetha punika kacethakaken déning dawuh wangsulanipun. Bangsa Arab anggadhahi tata cara saweneh wulan punika kaanggep suci sarta ing salebetipun wulan-wulan wau memengsan ingkang dikados punapa kemawon sangetipun dipun kendeli katentreman ngelimputi saindenging negari. Temahan dedagangan saged tumindak kanthi tentrem tanpa wonten ingkang ngarubiru. Ing salebeting wulan-wulan punika ugi mangsahipun para titiyang sami nindakaken ziarah haji dhateng papan suci Mekah. Rahning ingkang kawasitakaken ing ngriku punika dawuh-dawuh ingkang gegayutan kaliyan bab prakawis perang. Milanipun sampun mungguh sanget ing ngriki nyebutaken pitakenan ingkang gegayutan kaliyan wulan-wulan suci ingkang lajeng kacethakaken wonten ing ayat 217. Dene dawuh wangsulanipun angakeni ing kasunyatanipun wulan-wulan kala wau jalaran kasucianipun wulan-wulan wau saged suka paedah wadak dhateng tiyang kathah. Margi dedagangan saged tumindak terus tuwin paedah rohani inggih punika nindakaken ziarah haji. Katerangan candhaipun bangsa Arab punika bangsa ingkang gugon tuhun. Menawi wonten tiyang gadah sedya ingkang wigatos mongko boten saged kadugen piyambakipun mesti lajeng boten purun medal konten menawi lumebet ing griyanipun, nanging lumebet saking wingking sarta anggenipun nindakaken cara makaten kala wau ngantos setahun. Rahning ing sapunika para muslimin punika badhe tinanggenah ing wajib
ingkang sakalangkung awrat inggih punika anjumenengaken kamardikan nglampahi agami wonten ing nagari ingkang kebak panganiaya ingkang mestinipun anjalari para muslimin sami badhe nandhang sarupaning rekaos mila sami dipun dawuhi sampun ngantos sami nindakaken tata cara gugon tuhon Arab kina kala wau. Kosok wangsulipun sami dipun dawuhi bilih ingkang mangka usada ing salebetipun sami nandhang rekaos punika tetep puguh wonten ing katulusan. Saweneh mufasir gadah paham manawi lumebet griya saking wingking punika ateges malenceng saking margi ingkang leres dene medal konten punika ateges tetep wonten ing margi ingkang leres utawi ingkang dipun kersakaken punika tata cara ingkang sampun kaprah nalika jaman jahiliyah inggih punika menawi mentas ziarah haji lumebetipun dhateng griya saking wingking. Katerangan candhaipun Rabi' Tuwin Ibnu Zahid sami anggadhahi pamanggih bilih ayat punika wahyu ingkang ngidini perang ingkang tumurunipun rumiyin piyambak. Sanesipun malih mastani ingkang rumiyin piyambak inggih punika serat 21 inggih menika serat Al-Hajj ayatipun 39. Kilap mundi ingkang leres prakawis sampun cetha inggih punika ayat punika salah satunggalipun dawuh ingkang babagan punika ingkang tumurunipun rumiyin piyambak. Bab perang punika wonten ing mriki kawarsitakaken wonten 6 ayat kasigek wonten ing ayat 190 gangsal dipun ambali malih wonten ing ngriku ing rukuk-rukuk candhaipun wonten saprakawis ingkang melok inggih punika dawuh perang wonten ing marganipun Allah punika ingkang asring kasebataken gegandhengan kaliyan bab ngibadah haji kadosta ingkang kasebut wonten ing ayat tuwin ing serat ingkang kaping 3 saha serat ingkang kaping 21 nggih menika surat Ali Imran tuwin serat Al-Hajj. Kawontenanipun punika kenging kangge wawaton nyaring bobontosanipun paham kados dene ingkang asring kasebutaken kanthi cetha punika inggih punika perang punika anggenipun dipun idini utawi dipun dawuhaken minangka kangge sarana rumeksa diri tuwin kangge ngendhaleni panganiaya ingkang sabab saking nglampahi satunggiling agami. Ngibadah haji dhateng negari Mekah inggih punika salah satunggaling dasar tatalesipun agami Islam sekawan warni punika tangeh lamun saged katindakaken
sadangunipun papan suci wau tasih wonten ing tanganipun para tiyang kafir ingkang sami nundung para kaum muslimin saking Mekah kaliyan panganiayanipun ingkang sakalangkung wengis punika. Syarat ingkang angka satunggal tumrap perang ing dalem marginipun Allah inggih punika para muslimin namung kenging perang lumawan para kang merangi sira. Dawuh punika sampun cetha sanget anedahaken bilih perangipun para kaum muslimin punika kangge rumeksa diri. Dados sampun boten perlu dipun wewahi katerangan malih. Dawuh punika nedahaken bilih para mengsah ingkang miwiti ngangge dedamelipun kanthi mengku sedya badhe nyirnakaken agami Islam serta kawontenan punika nyata kaseksen ing babat utawi sejarah. Cetha sanget anedahaken bilih perangipun kaum muslim punika kangge rumeksa diri. Dados kula lajengaken malih salajengipun syarat wau anedahaken bilih para tiyang-tiyang estri lare alituan tiyang sepuh ingkang boten saged ngangge dedamelipun lumawan para kaum muslimin punika sami boten kenging dipun ganggu damel. Makaten ugi para pandhita tuwin para maratapa inggih sami dipun kejawekaken. Dados makaten wau miturut syarat-syarat anyar para tiyang limrah kenging ingkang boten sami turut perang ing kitha-kitha lan ing padusunan-padusunan inggih boten kenging dipun arubiru jalaran ingkang kedah dipun perangi punika ngemungaken para tiyang ingkang tumut perang kemawon. Syarat ingkang kaping kalih para kaum muslimin boten kenging melangkah saking wewales perlunipun perang. Pidedah punika perlu sanget dipun satunggaling. Kula ambali malih pitedah punika perlu sanget tumrap satunggaling umat ingkang dados lesaning panganiaya ingkang sakalangkung wengis tuwin tindak sawiyah-wiyah ingkang kalangkung sanget saking pandamelipun para tukang nganiaya ingkang umbaran tanpa winengku ing angger-angger tuwin panguwaos ing kawasa mangreh piyambakipun murih boten sami nglangkungi wates menawi para kaum muslimin angsal kamenangan lajeng nandukaken wawales dhateng ingkang nate nganiaya piyambakipun punika sajatosipun tasih nama satrepipun kemawon ewadene para kaum muslimin wau dipun paringi pepenget ing saderengipun sampun ngantos sami langkah ing wates perlunipun perang. Pitedah punika dipun estokaken sayektos dening para kaum muslimin. Para kaum muslimin boten nate dados tukang nyerang langkung rumiyin.
nalika perangipun ingkang sapisan para kaum muslimin kapeksa perang tanding wadyabala ingkang sumedya nempuh Madinah wonten ing panggenan ingkang namung lampahan 3 dinten saking kitha wau. Boten ing sadaya paperanganipun para kaum muslimin namung mejahi utawi nawan mengsah ingkang asikep dedamel boten nate damel bencana dhateng para istri lare alit utawi tiyang sepuh ingkang tanpa daya senadyan tiyang istri tuwin lare-lare muslimin sami dipun pejahi kaliyan sawiyah-wiyah dening mengsahipun ingkang ambek wengis. Saupami para kaum muslimin tumindak mekaten kala wau yekti lajeng nama langkah saking perlunipun perang tuwin langkah saking wates ingkang sampun katamtokaken ing saderengipun dipun pengetana bilih inggih perang karana rumeksa diri punika ingkang dipun wastani perang wonten ing margine Allah sabilillah. Perang karana badhe mencaraken agami punika sapisan kemawon boten nate kasebataken wonten ing dalem Quran suci wangsul punika namung damel-damelaning gagasanipun para guru agami Nasrani. Gethingipun agami Islam dhateng perang punika saged katitik saking anggenipun boten marengaken para kaum muslimin lumangsah perang kajawi menawi agami Islam kaancam ing bebaya sebab-sebab ingkang murukaken perang tumrap negari-negari ingkang sampun majeng punika sampun wonten tumrap para kaum muslimin nalika jaman semanten. Nanging sebab-sebab wau dereng kaanggep cekap kangge santolan nuwuhaken peperangan. Dawuh bab perang kagelaraken wonten ing surat punika kangge anedahaken membatipun dawuh-dawuh wau. Menawi katanding kaliyan angger-angger Yahudi bab sepisan ingkang perlu katandingaken mekaten. Miturut angger-angger Yahudi perang punika kadhawuhaken kangge nundung satunggaling umat saking negari padununganipun ingkang sampun maatus taun laminipun dados darbekipun ingkang absah dados ingkang miwiti kangge dadamelipun punika sanes mengsahipun ing dalem agami Islam para kaum muslimin kaawisan perang kajawi manika menawi kangge nanggulangi mengsah ingkang ngerumiyini ngangge dedamelipun. Bab ingkang kaping kalih ingkang kosok wangsul inggih punika bab prakawis garapipun dhateng mengsah. Para kaum muslimin dipun awisi lampah saking watesing perlunipun perang. Dados wonten ing paperanganipun para kaum muslimin boten namung para istri lare alit tuwin tiyang ingkang sampun sepuh kemawon ingkang wilujeng nanging dalasan
padununganipun mengsah makaten ugi pategalanipun sabenipun tuwin barang ingkang sanes-sanesipun inggih sami wilujeng boten karisak ananging wonten ing paperanganipun bangsa Yahudi tiyang jaler tiyang estri tuwin lare alis sedaya sami dipun pejahi kita-kita sami dipun risaki menggah ing sajatos-jatosipun perang cara Yahudi punika perang tumumpesan utawi perang numpes nanging perang cara agami Islam punika katindakaken sarana rumeksa diri sampun ngantos katumpes dening mengsah. Perangipun saweneh bangsa-bangsa ingkang ngangge agami Nasrani ing Eropa punika langkung ngemperi perang cara Yahudi katimbang kalian perang cara agami Islam. Nadyan bangsa-bangsa kala wau ngakenipun sampun anggadhahi kemajengan ingkang nginggil. Para sederek pamirsa ingkang kinurmatan saha kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Allah, kita pungkasi semanten rumiyin mugi-mugi sedaya menika kala wau saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Taala, ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin tumindak sae kita. Lepat nyuwun gunging pangaksami billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.